Sinoarta. Nggih punika diaran Mukir Sanya Pringga. Sang Resi Subali kang asta. Raden Kapijaya anggota kang ladya karantang anutuh diri tengah karana kawelas arsa karanta-ranta labet benya arsa amlak lekase Sudarma Sang Resi Subali Sung Darma mringata Prabu Ramawijaya pangkarenan ing pengalih kula pun Kapijaya anggota pripun nasibipun Rama.
Inggih Eyang. Kepara dawuhipun Eyang Jemawan kula kepengin ketingalaken dharma bekti kula. Laras kaliyan lekas labetipun Swarga Warsi Subali. Namung dereng manggih marginipun anggen kawosong dharma menika ingkang dama kodeng bingunge manah kula temah karanta-ranta anutuh diri dumateng siang dangkale patan kawula yang Jemawan. Oh iya pun Eyang wis ngerti ngene wong arep labuh ngatonake lelabuhan kuwi ya ora gampang. Ingkang angka pisan lila kudu ikhlas lahir batin anggone nindakake samubarang gawe. Aja milah lan milih sakabehing pakaryan ya. Ingkang loro ya kuwi wani tegese kudu madhep mantep tekate aja mireng-mireng malah tumolah. Yen wani aja diwedi, yen wedi aja wani. Kudu nindakake ku ngamono dadamu yen kowe satriya nggih Jayanggata. Inggih Eyang. Angka ketelu ya kuwi korban. Lirin ora abot ngorbanake samubarang sing dibutuhke ya tenaga ya pikiran lan kasembatan ing sedyamu ya Jayanggata. Inggih Eyang. Sampun trang-trawaca dawuhipun Eyang Jemawan saya ngagengaken manteping manah kula ya. Kepareng anyekseni prasetya kula ya. Kaprawiran kadigdayan kapinteran kula lahir batin kula dharma bektaken kunjuk Sri Rama Wijaya. Ngantos tetesing ludira ingkang okasan ya. Priya mangu-mangu mangungkong kandhuhan rimang berlena tanpa kanin. Oh yo Jayanggata pun Eyang kang bakal njampangi sedyamu. Muga kasembatan sedyamu nggih Jayanggata. Bumi gunjing langit lan katon
sang kang ameng pasanggan swela giri punika Toradyan Sri Rama Wijaya kaos kasembatan anambak sekanten ngalengka ya mapan aning lalatan swela giri ingkang tansah caket Sang Sri Rama Wijaya ingkang rayi Raden Lusmana Witajaya Lusmana Murdaka tatang kantun Raden Brawan Wibisana miwah pasebane Narapati Guwa Kiskendha Narapati Sugriwa sinambet Sang Anjil Retna Sang Kapewara Anoman miwah tatang kantun swane Risang Jaya Anggoda legek penggalira Sang Sri Rama mangu-mangu dinyonegya makrurah alaka yang kagungan tok sing Rama dewane ingsun
kula munjuk atur menawi wonten atur ingkang boten marangani penggalih paduka kula nyuwun buing pangsama monggo sinuwun paduka sampun ngancik laladan ngalengka kalapan nambah samudra tumunten ngabasa yang angkara sidasa muga Koko Prabu kula sarujuk aturipun Kakang Sugriwa tumunten ngabasa ngalengka inggih sinuwun boten sah tiga-tiga monggo prayogi linurukan samangke dewa sinuwun ya Kakang Sugriwa Yayi Lesmana Anomandu Saranta dhisik marmane ingsun maksih tidha-tidha jalaran petong ingsun apa ora prayoga nglakokake duta maneh mring ngalengka kanggo ananting Ratu Angkara Siriring Satya Sidasa Muga kawula nuwun pareng kula mujuk atur menawi lepat jagung pangsama sinuwun ya Kyai Gunawan Ngaturaba menawi saking petang kula ingkang pantes dados dutanipun Srinata Kejawi namung abdi paduka pun risang jaya anggota cumangkang rasa sumbar Lindhu ketara kang bumi bonjing kumaludung kuntur katok kurareh ramagiri kamu umum kang conidi lumembak penyu kumambang hei Raden Brat nganggo dasar opo kok kudu pulanku si Jaya Anggota ojo-ojo kowe mau ngarep jlomprongake anggota yo ngono piye nyuwun sewu Sang Narpati Sugriwa boten nama badhe njlomprengken Raden Anggota menika boten. Lah terus piye? Saking petang kula Raden Jaya Anggota punika putra swargi Sang Resi Subali. Yo bener. Banjur piye? Ingkang katelah gurunipun Kakang Rahwana Raja. Lah pramila boten ngomong mokal tatamtu Kakang Dasamuka badhe luluh penggalipun nedya mangsulaken Gusti Rekanayu Sinta menika lak mekaten lho. Alah. Bal gedes. Dasamuka ratune Angkara. Ratune wong becik. Ratune wong bangsat elek kaya ngono kae. Gelem bae iki. Jare pikiranmu iki ndi? Ora bakal Ratu Angkara murka Dasamuka balik Rekan Sinta. Ya ora bakal balik iki. Wis den saranta manah Kakang Narpati Sugriwa. Wis dadi tekad ingsun sumedya nedya nglakokake duta sepisan maneh Kakang yen mangkono duta iki bakal ingsun lakokake
ingsun buta maneh ing negara ngampa kakang Dekro kang tumingal sang sampo samyamata lelera kaget boting koto Dayang kumangun saneti Oh Ponapa sira anggoda maju ing ngaresan ingsun Nyuwun pangapunten sinuwun Poros aturipun Raden Gunawan nyerang raos ing kula selak kepengin ngangking mustakami dasa buka. Kula sagah pinangka duta paduka Sri Rama Wijaya. Remuk sinawrnya utung binalangna kula suka lila kawula dados banten tauring raja diri. Ngantos tetesing mudra kula kawekasan diri. Kula ingkang majeng dados dutanipun Kanjeng Sri Rama Wijaya sinten. Ya yen mangkono anggota. Tumuli dina samengko budal tak balang puja mantra durga mengkak kalaning sirna ya anggota inggih sinuwun. Kula nyuwun pangestunipun Raden Lesmana, Paman Sugriwa, Raden Gunawan lan Kakang Anoman aku nyuwun pamit ya Kakang. Iya Raden muga-muga kasembatan dadi sedyané yo putraku Sanggata muga-muga kasembatan kowe inggih Raden mugi-mugi kasembatan sedyanipun Raden anggota yo Di muga-muga kowe slamet yo Di dadi dutaning Prabu Sri Rama Wijaya bumi bertergunting sayang bunga cangiti pengen sangat cinta
Alhamdulillahirabbil alamin. Yuk, iya Pak. Iso iso mayang ana ing ngarepe halaman rumah dhewe ya, Nduk. Iya, Mak. Jan. Bengi iki hawane adem ngene iki. Oh, ana tontonan wayang. Iya. Iki ana uga hari Lebaran dari tahun 2025 Mak. Iya. Wah, Jan, iki dulurku yo numpuk kabeh. Iya, Mak. Wah, alhamdulillah. Om-omku, adik-adikku, mas-masku, bapakku pak kabeh padha numpuk, Nduk. Iya. Yo nyengkuyung awake dhewe iso nyangik ning ngarepe omahe dhewe. Iya. Wah, Jan. Bengi iki rasane kaya dikelilingi karo dulur-dulur saudara-saudara. Disengguyung karo kanca-kanca PA. PA ya apa? Pujangga Anom. Ya. Edan. Iki kepalanya sapa? Iki kepalane Dokter Andes Profesor Allah. Ya. Ya dulur dhewe Mak. Iya Mas atur iki ya Mas ponakan dulur dhewe. Iya. Ya alhamdulillah wis kanca-kanca nyengkuyung iki padahal ya lebaran iki ya akeh sing sejarah. Lebaran wis akeh wong apa jenenge mudik. Apa sing mudik kon mulih neh mergo tanggapan, Nduk. Iya. Jan rame tenan dina iki ya, Mas. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Nduk. So bengi iki disengkuyung sedulur-sedulur sederek-derek kabeh. Iya. Iki yo lagek metu limbuk cangi wis ana saweran Nduk. Iya. Wis janji sapa iki? Dari fans Ki Bagas lho, aku duwe fans lho bae. Iki ada dulur-dulur iki enak sing ngene iki. Ya. Kula iki ora nek jenenge Nduk. Nyuwune apa kok iki nyuwune Sinong Parijoto. Ya, sinyakara sapa bareng sinyakara sapa ya? Kenane iki. Baltari wae, Baltari. Baltari iki ngelengke sindane Pak Mantep. Apa Mak? Ini suarane. Nah. Suarane isih apa bocai lho. Ya Pak Baltari iki apa bocai. Nggih, sugeng dalu Baltari. Riko kawan-kawan itu. Nggih. Nggih. Batumi. Nggih. Mbak Ayut. Nggih. Nggih no. Bocai. Nggih. Ini wonten pamundutan, Mbak. Nggih, niki Sinong Parijoto. Yo, Sendro Kopelok, monggo. Nggih, monggo. Sinong Parijoto dipun ungalaken monggo. Suarane lho. Dan bocai tenan yo. Mas yo wis pinten anane putrane pinten? Oh, dereng to. Oh, sing nyetak lho. Makane yo bocai tenan yo. Nggih, monggo, Mbak. Ijane ana lurah suarane ndono. Dikakung ana jane iki. Sopo Mak? Ki Wawan. Ya, nyarung kaya wonge kurang yo. Di samping nyaron, sambil nyuling, sambil beduk, sambil
sing ora iso yo mung sing ngumpul. Iya. Yo ono akeh lho mengi bocah-bocah iki yo kanca-kanca iki yo ono-ono wae. Mas aku iso teko latihan, nyapa aku kompeten. Kompeten nang ndi nang omah. Nang omah iki ora kompeten jenenge. Bocah yo teko. Iya. Wis ono wae. Iya. Tapi ya enak ning wong iki. Yo, monggo, Mbak. Kompak banget, nek tanggapan biasanya malah lemes. Iya. Kok Mbak? Dikepung dulur-dulur ki ya rada greget-greget ngono lho. Ora kaya nek mayang biasane iki ora kaya ngono lho. Wis jan nang desane dhewe ning daerah dhewe. Greget-greget ngono ya. Ora apa-apa, Mas. Iki apresiasi saka dulur-dulur saka kakak-kakak, adik-adik. Itu ya Mbak Yuku, Mbak Esti ya tahu nonton itu ya. Tak todong pokoknya. Ya, ini bisa juara 2 motopat yang berdopo. Ini harus juara 1 ya Mas Ko. Keceklek memang. Nah juara 2 ya. Kira apa-apa nggak? Kucing ini dulu-dulu. Ya, ada yang mau dulu ya. Ya, monggo Mbak. Iki bengi iki ya ana bintang tamune nduk ya. Sapa mak bintang tamune mak? Iki saka dagelan legendaris.
tahun 1445 dan legendaris ini. Jadi sapa ngari dugake ana kuncian dereng iki. Namun nggih. Ya. Monggo diserampatke monggo, monggo, Cok. Boleh jagelane lansia. Saya lansia lho Mbak sampeyan. Jagelan wis mambu lemah barang ya diceluk iki. Nggih. Assalamualaikum Kak Gemplo. Ampun. Ajar. Piye? Kakak ketiga. Iya no. Dipun. Kanggo salam. Nggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam swastiastu jaya, salam kebajikan rahayu. Iya toh itu. Yang bilang mak. Ini jendalu. Mligi karo Pak Gembara Pegunden. Mligi pun panjenengan multimulya Butuh Mimi nggih. Sumrambahipun dipagem putra wayah Mas Agus. Matur nuwun Mas diparingi rezeki. Tapi udan, Pak. Sesuk iso imbuh. Iya. Alhamdulillah niki wanjinipun tawi dintenipun maksih wulan Syawal. Ngaturaken minang izin Bapak izin mohon maaf lahir batin sedaya kalepatan nyebur wonten ing wulan Fitri. Mungkin tenan aku. Mlaku kudanan kok kono mau. Menarik dilut ya, joget dilut ya kok. Lagi ngerti dagelane kalah bagus. Ngene iki lho dadi dagelan apa jenenge? Dadi wong bagus ini iki. Alah. Piye sajak ya kulit dandan? Ya anu, Mbak, kados blantik wedhus. Ngapa to Mas Agus? Aku mbok tempuk ning karo bocah iki. Lah blantik wedhusan ngoten niku to, Mbak, blangkonan to, Mbak. Oh, aja ning omahe dhewe nggih. Namung nggo cenggatan ben monggo. Silaturahim wonten ing sasana tasyakuran halal dikalal. Iya, halal. Oh, ya betul itu. Wah, lah iki marang wong ahli sunah wal jamaah iki yo ngene. Enggak kandhani. Iya to iki. Bocah Nusantara ya pada iku. Lho, tindak-tindakane anggere dagelane bagus sak nginget-nginget.
Ngingetne iki mergo gila, Mbak. Ojo meneh kok ora gila. Lho, Bro. Aku mungkuk-mungkuk. Lah. Inggih, monggo ing kalundangan ratri punika kula dherekaken ngaturna pangalenggana. Puji syukur kunjuk ngersa dalem kelahira bi Allah Subhanahu wa taala ya bin. Saking kathah pungkah barokah ingkang awujud kenikmatan. Nikmat iman, nikmat Islam, ugi nikmat ihsan kang wujud. Pokoke wong ceramah ngono. Duh, halal bihalal lho Mas. Oh, nggih. Halal bihalal. Sampeyan iki setengahnya ustad murid ngono. Coba Sampeyan. sing ngomong kok ustaz. Oh, ustad. Ya. Lah. MC orkes dari. Iya. MC orkes. Ya, oh gres. Oh, gres. Ayo, Nggih. mungkin monggo syukur kita sareng-sareng kita ikraraken kanthi mustaqbil alhamdulillah rabbil alamin. Sholawat rahmat kagunganipun Allah. Mugi tansah tetep kalimpahna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginang paduka minangka Nabi mustika ing jagat panutuning umat manembah inggih karana panjenengan dalasan golek sampun kepareng nampi tarbiyatul Islam. Tuntunanipun ngagesan tumuju kautaman urip wonten keparingipun benjang sepisan. Pikantuk sopatipun dawuhipun ngangka kalih pitulunganipun jangkep angka 3. Mugi kaatena minangka dadya ewoning umat Muhammad Allahumma amin ya rabbal alamin. Mbayang jagel niku. Wayang gagel. Aku ngene iki puisi ning kauman. Selawat jere dadi pisan dia. Oh, isin pripun to, Pak? Nggih, Isin pripun wis sampeyan? tuwek Mas. Lah, alah. Iki ana sing ngrasani. Ada pripun? Tuwek ora dinduk. Ngawur le dunduh. Sadurunge dunduh aku wing disiki yo ya. Nah, kaya wot-wotan. Nggih, wilujeng dalu nika nderek tasakuran yanipun Eyang Tumini nggih. Putra kula wangsa ingkang kalenggan nika ngepasi wonten ing wulan Sawal ngamontenaken halal bihalal menika kalenggan nika ngraketaken anggenipun pesadherekan inggih menapa menika memperat tali persaudaraan, memperat tali ukhuwah Islamiyah. Lah niki lho Pak, niki sing penting. Silaturahim. Beda lho Pak, meh padha tapi sama serupa tapi tak sama. Silaturahim niku memperat tali silaturahim antara ukhuwah Islamiyah. Kalau silaturahmi, nek silaturahmi kuwi ndelok wong loro. Nggih. Iki lho bedane ning kene iki. Oh, nggih. Nah, mulane kudu dianu tenan. Iki ora mau guyon iki tenanan. Nggih, nggih. Tak kandhani. Dadi silaturahim kuwi kanggo memperat ukhuwah Islamiyah. Ning nek silaturahmi kuwi biasane besuk wong loro. Ngono Mas. Dadi kudu iso milah-milah. Iki tenanan iki. Nggih. Aku ki anu, Mbak. Nggih. Perhatianku ki tertuju pada salah satu jari manismu. Wis iki lho. Nah, kuwi akik napa, Mbak? Namine. Iki akik tundung melarat. Marat ki dipun. Tundung melarat iki berarti kan aku mau melarat. Ngaku sugih lho. Ambak no dagelan urung kondurung iki ta kondang. Dereng. Aku selama dadi dagelan mulai tahun 1996 sampai saiki omahku 3 le. Apa ayo? Oh iya. Telu ini dia, Mbak. Sing loro tak dol. Yo malih siji ning. Siji ambruk. Yo tak duwe. Duwe saiki. Wah, omahku wis tagake 36. Oh, kemen lho. Lho, lah tak copot arep ambruk. Oh, alah. Rego seyek ngono to. Asem iki. Wilujeng dalu cah bagus. Yo dalu, Mbak. Iki ya piye-piye ya jenenge urip ning donya. Nggih. Ya kudu kaya ngene iki. Nggih. Dadi ana nganune apa to tegesi wong urip? Apa to duane wong urip? Wah, gila-gila. Dhuwur iki, dhuwur iki. Tuh, Dhuwur iki, ngelmu iki. sapa? Sampeyan iki. Ilmu. Nggih. Angele nek urung ketemu. Oh, iya. Apa to tegese tujuane wong urip ning ndi to? Lah, tujuane napa, Pak? Duh, nek karo sakarepmu. Oh. Lah manut kowe to. Sakarepmu kuwi ning ndi? Oh, ngentai. Nggih.
Entah mantap. Ini lho Mas. Iya, pripun, Pak? Sing baku tak suwun keluarga Agung ana ing dalem kauman. Nggih. Yuk digedheke nggone pikir. Dikusukake nggone ndonga nang ngarsane Gusti Allah. Ing pangajab manggih karahayon katentreman kawilujengan keluarga sak putuhe. Bener Mas. Aku pengen petuk kah sinden kita. Sapa nyawa ngerti ki Mas. Oh ya jelas. Kuwi tek kuwi lho. Paling pojok kulon dhewe Mas. Mami. Monggo Mbak Mami kene dibaturi Ya, aku. Pak Mami. Monggo monggo. Mbak Mami. Ninggal lho, iki haus lho. Ora ninggal Mas. Apa haus? Sampean haus, aku ya padha. Padha karo sampean, Mas. Padha haus. Nggih, saderengipun ngaturne kula salam ya, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun dumateng keluarga Mbah Tuk. Mimi Ngono. karo Mas Agus. Saputra Agus. Saputra wayang, putu canggah, Ya iki lho. pareng, dedeg. Jadi wong sedekah ki ora mujudake marang bondo donya. Ora. Sedekah rasa kuwi wis gawe senenge wong liyan kuwi Gawe senenge kanugrahane gedhe. Karo nglumpukne anak Yo, itu. mula jenenge nek wong dadi ahli sedekah, kuwi ora bakal lokat ning malah kebak. Iki waton minambaran iman lan ikhlas. Lan sak sampunipun kebiakan yang dalu menika miras wonten halal bihalal ya. Panjenenganipun adalah Rasa ninggal-ninggal. iki lho lelek Padeprono kan aku rada mundur ya to. Amin. Sak bubare wayangan wengi iki muga-muga lumintu. Amin. Ya. Lumeber Amin. ngetan ngulon ngalor ngidul. Amin. Oh, gitu. Ya. Ah, kayak terus awakmu katut. Ya. Katut banyu. Banjir, terus banjir. Mangkam aku bajul. Potongannya laris manis Mas nggih. Sing penting golek jeneng sik, aja golek jenang. Iya nih. Jalan nih, biasanya nih. Biasanya nyapa Mas? Salah. Mau. Poro pamiarsa. Legendary sketsa molongga kanthi marti pabrikan pilihan. Kepanggian keluarga Agung sandiwara seni Jawi ketapruk ketoprak. Kali punika anggelar satu dene lampah. Dimadine candi Roro Jumbian. Bandung Bondowoso. Kali punika ngaturaken sumangga kaskecakno kanthi rena renaning pegali bersanono saenggo paripurna pagelaran kali punika. Sumangga